Wapi di batas kota Surabaya Barat. Ukurannya 7x12, regane 375. 3 kamar tidur yo, boys ala-ala Genzi, oma milenial. Wis aja langsung gak suwe-suwe ya. Loh, pagar yo cutting. Loh, kena dibuka karo ditutup, terus nang kono pagar permanen ini batu anu iku yo, batu abang yo. Wapi rek yo. Wis langsung jak kene aja. Loh, karpote ombo sembarang mobil isok melebu, tenang aja, mobil apa ya yo. Kayak bismillah, alhamdulillah, masya Allah masuk kabeh. Masa tampak depannya wis kayak gini cerak yo. Alam Majapahit, foto abang, kanan kiri ono lampu hiasnya, kini ono jendela yo. Terus langsung di kini cak yo. Nah, nang kene iki ono ruangan, wis pen aturan dhewe, kene gawe umba-umba yo, kene ini wis tak kran, pompa air ready yo. Regane murah rek yo, lho, lampu hiasnya wapi rek yo. Nah, terus apa iki wis langsung nang kene, pintune samping rek yo. Saya tak buka rek yo. Soalnya bersih. Nah, kene iki ruang tamu orang keluarga rek yo. Super gede. Nah, iki ono pintu menuju area carport main yo. Wis. Terus nang kene iki langsung ono area apa iki home service rek yo. Umba-umba. Area umba-umba rek yo. Ya, soalnya ndokur iku fiber, panas-kepanasan udan gak ngerek udanan. Enek dibuka karo ditutup, yo. Keran ready wisan, yo. Wis. Plafon aja. Tuh, delon. Wis drop ceiling lampu hiasnya gandul-gandul ono telu, yo. Kamarnya ono telu, lah terus nang kene iki ono area musola. Lah, iki lek agama Islam kene gawe musola, lek non muslim kene gawe mangan-mangan, lek Islam KTP kene gawe jagongan, penatur dhewe, dolin domino gak apa-apa yo. Nah, iki kamar pertama gede, kena gambarkan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku. Nek masalah gaya pen aturan dhewe komen senenganmu gaya apa komen di kolom komentar. Kok sampean karek nang kono gordene tok yo. Nah, terus nang kene iki kamar kedua Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama, super gede yo. Nah, terus kene iki kamar ketiga yo. Loh, iki asline kamar utama iki rek yo. Gede, lebih gede yo. Kene gawe ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Karena apa? Nang kene iki ono kamar mandi dalem rek yo. Misalnya sampean mari gaya-gayaan langsung keramas ndek kene yo, wis gak usah metu. Klosete nggih, kloset duduk. Shower ready, ada sabun ready wis. Oh, tenang ae rek yo, wis ono exhaust dadi anti ambu yo. Wis. Terus saiki langsung di kene. Nah, dapur. Oh, kene iki sik jak. Area kena gawe wudhu rek yo. Cuci-cuci wis apa penak turun dhewe kono wis tak pembuangan kene wis tak kran. Nah, kene iki kamar mandi. Kamar mandi umum. Yo. Gede kene gatus wong 50. Klosete padha duduk yo. Shower ready, exhaust ready yo. Nah, terus kene iki dapure. Dapure wis wapi, estetik. Ono minibare, kene gone wastafel, kene gone kompore, magicom, wis atur dhewe. Nah, kene iku ono fiber ya, dadi tenang ae, anti kemebul. Wis langsung digas, oh iya. Omah iki lokasine ndek Drancang menganti perbatasan Surabaya Barat rek yo. Cedhak karo terminal Benowo, cedhak karo pasar menganti, tengah-tengah, cedhak karo pasar Hulaan. Iki tepatnya ndek Drancang menganti. Bersampingan karo Pelem Watu lek sing karo rek yo, Pelem Watu. Omah iki dimensini 7x12, regane cuma 375, masih bisa nego. Info detail atau pengen tanya-tanya info lebih lanjut langsung cek di WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.